Gething keburu sengit, kencana katon wingka. Wong gething ora kurang penyacat, wong seneng ora kurang pangalembana. Tembung iki uga padha dene kencana wingka. Ukara iki yen dioceki lungguhe ngene. Manungsa kuwi yen wis kladarung ora seneng utawa gething. Nadyan kang digethingi iku mau wong becik lan apik, ibarat kaya jladren emas mencorong cahyane kaya kencana, kuwi tetep diwada lan diundhamana, dicacat, dipadhakake ajine panganan wingka. Kosok baline, nadyan manungsa kang ditresnani, disenengi mau wong kang watake ala lan nista, ora tata, nanging tetep di alembana, didama-dama, disangga-sangga, disobya-sobya, dijunjung-junjung, diprada kuning kaya kencana utawa emas. Ya kuwi dununge tembung kencana wingka utawa kencana katon wingka, wingka katon kencana. Wong gething ora kurang ing penyacat, wong seneng ora kurang ing pangalembana. Dene kabeh mau uga wis dadi sandangane wong urip kang mahambek gething keburu sengit. Gething keburu sengit kuwi lumrahe wong kang nandhang lara ati. Yen tembunge saiki, wong sakit hati. Wong kang kaseryan watak kaya kuwi, yen wadon sambat Durga Betari, ya Betari Permuni. Yen lanang sambat Sengkuni. Kalamun mitenah waton muni, yen kesandung adile hukum, ujare dikriminalisasi.